Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana man yastami'ul qawla wa yattabi'una ahsana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Wala nabiyya ba'dah, wala hawla wala quwwata illa billah. Hadratal mukarramun, para alim, para ulama, para jamaah, bapak ibu rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita dalam keadaan sehat walafiat, sakit hadir wonten ing majelis ilmu. Mugi-mugi beto manfaat lan barokah fid dunya wal akhirah. Senoso sik rodok lodang nopo dereng sami rawuh ne. Shalatullah salamuhu mugi selalu katur dateng junjungan kita Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun nuntun dumateng kita sami dumateng mergi ingkang leres arupi syariat agami Islam. Mugi-mugi kita selalu berpegang teguh dengan syariat agami Islam sampai hatta yaktiatan yakin, sehingga kita sedo dalam keadaan husnal khotimah. Sebab memang para jamaah itmamul hayat iku sempurnane tiang urip niku almamatu bisubutil iman, mati dalam keadaan teteping iman saged ngucap la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Nggih menika sedane dalam keadaan husnul khotimah niku sempurnane nikmat dawuhipun Sayyidina Ali karomallahu wajah. Awit sedaya nikmat ingkang kaparingaken wonten donya, mulai nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat rizki, macam-macam nikmat sedaya ingkang kathah sanget. Pilih kita itang nikmat punika mboten badhe saged. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ketika kita ngitung nikmat Allah tidak akan bisa. Niku sedaya nikmat kathah, niku nikmat bagi tertutup dengan sempurna apabila kita al khuruj minat dunia niku bisubutil iman, kita metu saking dunia dalam keadaan teteping iman. Mugi-mugi kita sedaya mada saking dunia dalam keadaan iman. Allahumma amin. Beto kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mangkola akhiru koli inda intihai ajali la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong sing ketika intihail ajal, telase ajal urip teng dunia niki sakit mengucapkan la ilaha illallah mlebu swarga. Lah dosane dos pundi? Dosane nggih delok-delok. Delok-deloke nderek-nderek mawon. Delok-deloke dos pundi? Nek Gusti Allah ngersakne di ngapura ya di ngapura. Nek ngersakne disiksa ya disiksa, riyen dibong riyen. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu liman yasha. Nek Gusti Allah ngapura ya di ngersakaken ngapura ya di ngapura, nek ngersakaken disiksa ya disiksa. Tapi ketika medale saking donya dalam keadaan beto iman niku wau pasti mlebu swarga. Puh mampire disiksa suwi napa mboten swala alam. Namung kita ngarep-arep
saking rahmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mampira ya jus wis-wis. Para jamaah rahimakumullah, qala Al-Hasan Al-Basri, dawuhipun seorang ulama besar namine Syekh Hasan Basri, zaman tabi'in niki. Di zaman kurun yang paling istimewa niku, terbaik, khairul kurun qarni. Nggih menika masane Kanjeng Nabi. Sumayalunahu. Mongko nuli masane sak sampunipun masane Kanjeng Nabi. Nggih menika masane para sahabat. Kemudian masa berikutnya, masane para tabi'in dan terus sampai saat niki. Ya nelot dangu mboten nelot sae. Nelot dangu mboten nelot sae. Karena kurune sing paling sae zaman Kanjeng Nabi, tapi lumayan awake dhewe gelem ngaji. Alhamdulillah. Karena saene niku ya tetep ngaji niku. Dadi ngaji niku ingkang paling utama. Sebab dengan mengaji niku akan dapatkan ilmu. Dengan ilmu akan dapatkan tuntunan. Dengan tuntunan itulah ke arah hidayah. Nggih ta? Niki ngerti sing bener, niki sing salah, niki sing apik, niki sing apa niku krana ngaji niku. Krana dimasuki oleh ilmu. Terus benere niat wonten manah niku ya kate ilmu. Milo keutamaane begitu banyaknya orang yang berangkat ilmu, berangkat pados ilmu. Niku kurun yang terbaik. Dan niki Syekh Hasan Basri niki kurun tabi'in, termasuk ulama yang getol pada saat niku menggerakkan entene pengajian. Niki cerita sejarah para jamaah. Ibu-ibu mboten ngantuk ta? Mboten. Cerita sejarah. Pada zaman sasampunipun Kanjeng Nabi sedo niku terjadi perkelahian luar biasa. Menika antara Sayyidina Ali kalian Muawiyah niku rebutan masalah kekuasaan politik. Politik ya sekalian mesti rebutan ngono, Pak. Mulane saniki usum arep politik to niki. Wis ora sah rebutan. Dadi wis ndek pilihan dhewe-dhewe. Pilihane dhewe-dhewe ning ngrasak apik newe dhewe-dhewe oleh mawon nek ngrasak apik. Tapi sing gak apik niku lek ngelokne pilihane kancane. Nggih napa nggih? Nek nyanjung bojone dhewe gak apa-apa, bojone iki ayu, elo, apik. Tapi lek sing ngelokne bojone tangga masalah. Bojomu elek judes ireng pisan. Sing ndek bojo tersinggung. Nggih napa mboten? Mila monggo milih terserah, itu semua sah sesuai dengan pilihannya piyambak. Biasanya milih ini krono nopo? Krono untuk duit. Iya. Jadi uang niku memang membutakan mata, hati barang. Lah wis kena duit datine samoh kabeh. Lah pilihlah ingkang terbaik. Tapi mboten usah ngelokne pilihane wong liya. Dadi mah salah. Nggih napa nggih? Nah niki Syekh Hasan Basri niki menggerakkan kembali setelah enten dinasti Muawiyah bareng ngoten terus dinasti Abbasiyah niku pinten-pinten puluh tahun. Dadi pinten-pinten puluh tahun bahkan ratusan tahun niki sini rebutan kekuasaan geger ngoten. Mboten mikirne ngaji. Akhirnya seorang Syekh Hasan Al-Basri ini mikir ngaji. Lah wong Islam gak rebutan masalah politik terus. Terus ilmune ilang. Lah nggih para yo ilang kabeh. Sak bebek sak merine. Dadi tetes entek bebek entek meri. Akhirnya karek ketarane Islam. La ya baqa al-Islam ila ismuhu. Islam niku ndak ada lagi kecuali tinggal KTP-mu agamu apa? Islam ning KTP. Tapi wonge kelakuane wis ora kelakuan agama Islam. Enten apa mboten? Enten. Wonge ya teko.
Syekh Hasan Al-Basri niki dawuhaken ngeten. Laulal abdalullahu la khosafa al-ardu wa ma biha. Laula abdalallahu la khosafa al-ardu wa ma biha. Andaikan Gusti Allah, andaikan boten wonten wali abdal, mongko Gusti Allah niku bakal ngemblesaken bumi lan seisinya. Jadi Gusti Allah niku gadah tiang-tiang ingkang arupi napa niku Khalilur Rahman, tiang-tiang ingkang sangat dicintai dening Gusti Allah niku teng bumi niki. Niku nek mboten enten niku teng Gusti Allah bumi diblesaken. Jumlahe pinten tiang niku? Jumlahe arbauna rajulan, 40. Dadi sak donya niki isine 40 tiang niku jenenge wali abdal. Wali niku kathah, Pak. Enten wali abdal, enten wali autad, enten wali kutub, jenengan termasuk wali murid. Wali nikah kaya kula munggah derajate mengke wali kota. Niki kekasih Gusti Allah, wali khos niki panjenengan termasuk wali am, kekasih Gusti Allah sing umum sedaya kita sedaya kaum muslimin niki wali am. Niki wali khos Khalilur Rahman. Orang-orang yang menjadi napa niku, orang-orang yang menjadi kekasih Gusti Allah, andaikan tidak ada orang-orang niki, Gusti Allah bumi niku wis ndak enak-enak, bles ne. Ambles la khosafal ardu wa ma fiha. La khosafa yektene ambles opal ardu bumi wa malan perkara sing enak isine fiha dalam ardi. Dadi bumi ne diblesne teng Gusti Allah. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhlu al-ardu an arba'una rajulan mislu Khalilir Rahman. Dadi mboten sepi bumi niki saking wong 40. 40 rajulan wong lanang mislu Khalilir Rahman padane Khalilur Rahman nggih punika sebagai penggantine Kanjeng Nabi, sebagai napa niku tiang-tiang ingkang dipencintai dening Allah Subhanahu wa taala. Fa bihim yaskuna wa fihim yang suruna ma mata ahadun ila abdallahu makanahu akhar. Jadi krono tiang niki para wali-wali niki Gusti Allah paring minuman dumateng sedaya makhluk. Kranten para wali-wali niki Gusti Allah paring pitulung dumateng sedaya makhluk, termasuk sedaya makhluk mboten namung manungsa tok sedayanipun. Makanya tetep tiang-tiang ingkang sae lan cagake bumi niki ternyata mboten yotro. Ternyata mboten wong-wong sing pinter cerdas-cerdas mboten, tapi tiang-tiang ingkang ahli ibadah, tiang-tiang ingkang celak kalian Allah Subhanahu wa taala, tiang-tiang ingkang derajat diinggil dateng Allah Subhanahu wa taala. Niki cagake bumi. Jadi bumi itu tetap bisa lestari, mboten ambles, mboten goyang, mboten macem-macem, mboten kuatah musibah, enak lindu, enak banjir, enak angin, anginnya muter, jenenge napa? Lah niku, nek GTP beritane napa niku? Napa? Wah, jenengan jen fasih nih. Lanti kepada derek, akhirnya bisa diredam. Maka pentingnya enten pengajian, gitu. Pentingnya enten jamaah istighosah, pentingnya ada
sholawatan, pentingnya ada majelis zikri nggih teng mriki niki. Teng mriki niki. Dadi Gusti Allah badhe melestarikan alam niki, tetap alam niki tasih bersahabat dengan kita. Paring rezeki Gusti Allah, paring rezeki Gusti Allah, paring pitulung Gusti Allah, paring air hujan dan lain sebagainya. Krono tiang-tiangnya tasik ahli ibadah, ahli zikir, ahli sholat, ahli ngaji, ahli istighosah, ahli sholawat dan lain sebagainya. Lembutan lakosafa ardu wa mabiha, bumi ini ambles, wabih, hancur. Mengke moro-moro, moro-moro bumi ini yo getar, angin ini yo jalan banter muter pisan, dan akhirnya moro-moro kebakaran dan sebagainya, terjadi berbagai macam musibah, terjadi berbagai macam kehancuran. Milo tiang-tiang ingkang sae, termasuk tiang ingkang ahli istiqomah teng sholat jamaah niku. Wong sholat jamaah niku sebagian ulama dawaken enten fardu kifayah, enten sing sunat muakkad. Sing fardu kifayah artosipun ngeten, setiap kampung itu harus ada yang sholat jamaah lima waktu. Dan ternyata pertanyaan jenengan niku kabeh apa sholat jamaah lima waktu? Lima waktu sholat jamaah mboten? Mboten. Terus sholat jamaah di kampung, di suatu bangunan ya musola masjid yang miliknya kampung niku, mboten teng griyane piyambak. Lah niku namine fardu kifayah niku kan kewajiban dari secara sedoyo gitu. Mungkin di ada yang melakukan sebagian sedoyo mbon gugur kewajibane, kados nyolati mayit gitu, ngeramut jenazah niku. Dan itu berarti panjenengan sing lima waktu gak sholat jamaah teng masjid musola niki gadah no berhutang jasa dateng sing gangsal wedal nglakoni, digugurkan nglakoni napa sholat jamaah gangsal wedal. Teng mriki masjid niki gangsal wedal damel sholat jamaah to nggih? Nggih. Jenengan nggih nderek sedaya. Berarti berhutang budi, menggugurkan kewajiban. Dadi sing sregep salat jamaah jenengan bayar, urunan bareng-bareng dibayar. Menggugurkan, andaikan tidak ada ndak ada yang ngoten, enten sing mboten nglakoni ngoten sedaya badhe dosa. Aniku dadi berbahagialah panjenengan yang menggugurkan. Panjenengan beruntung sekali, panjenengan sing berjasa menggugurkan kewajibannya orang banyak, yang keuntungannya akhirat luar biasa. Ibu para jamaah, jadi kebaikan, terus kebaikan niku badhe niki menahan terhadap musibah, menahan terhadap bala dan lain sebagainya. Nahan niku melu ngimbangin. Kira-kira kemaksiatan niku nek dicegah sedaya teng pundi ngene, terus gak enek maksiat kabeh wong e apik niku enten apa mboten? Kira-kira gak enek. Wis teng pundi mawon nggih ngoten niku, nggih ta? Nggih. Teng pundi mawon nggih ngoten niku, ya enek sing ngaji, ya enek sing nggih napa nggih? Ya enek sing sregep wiritan, ya enek sing begengge. Tempundi-pundi ya wis ngoten. Lah, fungsinya yang baik itu adalah untuk menahan musibah niku wau. Ande kan boten musibah turut jelek penrusak kabeh. Nomor setunggal, nomor kali kita untung dumateng dados umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika umat-umat sadherenge umat Kanjeng Nabi niku nek enten kemaksiatan niku langsung enten bola
bola geni. Jadi bola napa niku? Bola napa? Bola api, bola geni. Niku langsung turun sangka langit. Merupakan musibah balak sangka Gusti Allah. Zaman-zaman umat riyen ngoten. Kita sebagai umat Kanjeng Nabi mboten para sedherek. Itu mati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketika ada kemaksiatan niku badhe disiksa ditahan sampai ke akhirat benjing. Wong lakoni dosa luar biasa okay, napa langsung disiksa mboten tau? Mboten kena balak langsung mboten. Jadi ditahan sampai benjing teng akhirat ditenggo tobate, ditenggo tobate. Mula kadang enek wong niku gak karu-karuan, semakin tua-tua keladi, semakin tua semakin menjadi-jadi. Dadi wis tuwek tapi plekita-plekite, petakilan. Wong iki gak teko to. Wae petakilan ngoten yo panggah waras wiri sehat mawon. Wong wae lek wis tuwa sabane ning masjid ya kadang-kadang kelem ngaji. Nek sabane panggah teng ngriko mawon. Teng daerah sing remang-remang. Ngoten yo panggah sehat mawon, kuwenting mawon. Ngoten nggih, dinanti teng Gusti Allah saking mesakne ben gelem to tobat. Lah lek mboten tobat teng akhirat tikel matikel. Dosane tanggah tikel mati kel kene siksa. Salajengipun dawuhipun Syekh Hasan Al-Basri laulas salihuna alqaimuna bima alai min huquqillahi wa huqul ibad lahalaka at-talihun al-fasidun. Niki andekan boten wonten tiyang-tiyang ingkang saleh. Niki terus dawuh. Andekan wonten tiyang-tiyang ingkang soleh, tiyang sinten tiyang ingkang soleh niku alqaimuna bima alaihim min huquqillahi wa huququl ibad. Ati tiyang soleh niki niki Pak Bu, wong sing alqaimuna bi huquqillah, wong yang memenuhi jumenengi dhateng hak utawi kewajiban dhateng Gusti Allah. Niki tiyang saleh, nek putri jenenge saleha. Niku wong yang memenuhi kewajiban teng Gusti Allah. Salate ya rajin, nggih to? Salate ya rajin, zakate lek duwe ya rajin, sedekah ya rajin. Pokoke ibadah-ibadah mahdho niku rajin. Tapi di samping niku nggih alqaimuna fi huquqinas, ugi memenuhi kewajiban datang menung so datang sesami saya akhlaki saya ini ku jeneng amin itu yang sone. Nah umpam ini sholatnya rajin kali tetangga teparo ini ku gawala ini ku jenengnya sholai separo sholai sa utawi kali tiang lintu ini uglater saya kali tetangga tepat uglater tapi gak tahu sholat. Sholatnya wangel, gak tertib. Poso waya poso budal yang neng pasar usurane tonggo teparu akhirnya mampir warung rokok anjel pas lebih sarung ngopi wae. Wongi rata kota ini. Nah ini gue jenenge soleh separo. Kita bangke. Nami neti yang soleh, ingi beniku tiang engkang sakit memenuhi kewajiban dan Gusti Allah. Ugi kewajiban datang sesami, bahkan akhlaki pun selalu terjaga saya. Krono akhlak ini menjadi standar, menjadi ukuran kesolehan tiang. Niki ketoke rajin ibadai, sujud batuke sampai gosong, nyandi-nyandi ngegesor ban. Tapi akhlaki mboten saya, niki mboten tiang soleh ingkang sempur. Kali wong liya gowala era karuan. Wong sing ora padha karo napa niku kelompoke jare kafir. Nek warung kopi ya langsung dibubarne karo lafat Allahu Akbar. Sing krungu jawab sami Allahu liman hamid.
wonge ora teko ning. Nek teko beneran. Krana Surapati eneng, krana ora payu. Nggih napa nggih? Alhamdulillah ora payu. Lek payu bahaya. Lahalaka atolikuna alfasiduna yatin biityanil maasi. Jadi wong-wong sing boten ibadah niku rusak. Andekan boten wonten tiang-tiang soleh. Wong sing toleh-toleh niku. Wong sing gak api toleh niku artinya boten saya. Ingkang biasa membuat kerusakan dengan nopo bi'id yanil ma'asi ngelakoni kemaksiatan. Maksiat niku ditimbulne saking kalih perkawis para jamaah. Siji ninggalne sing diwajibne, loro ngelakoni sing dilarang. Niku jenenge kabeh maksiat. Lewat timbulten nenek tiang soleh tanteng pundi mawon ngoten niku wonten nggih napa nggih. Ya. Yang menahan adalah orang-orang yang soleh soko musibahi Allah Subhanahu wa taala. Oke, pedale pun telas niki. Nggih. Nggih, nggih beneran. Oh, ibu-ibu dereng. Baik, kedik malih lah wonten. Walaulal ulama la soro anasu kal bahaim. Ingkang nomor tiga dawuhipun Syekh Hasan Al-Basri, andaikan boten wonten ulama, menungso niki wis ora beda kaya bahaim. Bahaim niku raja kaya persis. Nggih napa nggih? Boten terkendali. Krana terkendaline karo ilmu agama, sing nerusne ilmu agama sakwise terus dari masa ke masa sepetinggalan Kanjeng Nabi inggih menika para ulama, tiyang ingkang ilmunya mendalam dalam ilmu agami, wedine nggih tenanan kalih Gusti Allah, tercermin dari akhlaknya, tercermin dari ibadahnya, dan tercermin dari ilmunya. Itulah para ulama dadi panutan umat. Lah ulama niki teng NU jenenge kiai. Nggih ta? Lho kiai niku ya dudu bahasa Arab, Pak Bu. Kiai niku dudu bahasa Arab, lah biyen enek kebo jenenge kiai. Enek keris jenenge kiai. Kiai itu sebuah nama lambang dari sesuatu yang keramat. Niku jenenge kiai, mulane ulamae wong Jawa, wong NU didendene kiai. Krana napa mawon permasalahan masyarakat, rumiyin niku mlayune teng kiai, ndek utang mlayune teng kiai, sampai kiai ini diutangi. Nah, terus napa niku ekonomine angel, bangun badhe kerja angel, mlayune ya teng kiai. Yai, nggih to, bagi golek mantu playune yang tengki. Ya wis napa kadol lemah maupun sulit, enggak payu-payu krana kelarangan kadol. Mlayune ya tengki. Yai, mulo tejenenge kiai. Niku lambang dari ulama, orang yang keramat sak sampunipun Wali Songo niku. Dadi segala hal permasalahan masyarakat mlayune tengki, yai dan sedaya selesai. Krono siji tingai tinasehati ngeten corone. Nomor loro ne ditirakati didongak ne teng dateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi siji dongane mlaku, loro ikhtiare jalan bener. Nggih napa nggih? Lah kirim mlaku loro-lorone. Para masyarakat niki ayem tentrem rukun, nggih. Damai niku jaman rumiyin. Dah akhir-akhir niki bergeser ngoten niku. Semakin adoh karo kiai, jak ngaji sing teko yo arang lek pas butuh kepepet sing teko niku lek usum pil-pil niku. Nggih napa nggih? Lek usum pil-pil moro kabeh ning beda karo pil KB. Nek pil KB lek wis lek lali dadi, lek pil ngoten niku lek dadi jenengan yo kok paham. Mugi-mugi bermanfaat wonten kenang langkungipun nyuwun pangapunten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Suratan adzinan san urmukudawani walallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa alana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Hamdan katsiran tayyiban barakan fi hamdai afin amahi kafi mazidah. Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma arina haqqo haqqo warzuqna tibaa wa arina batila batila warzuqna jidina bafa bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una sidina ima ablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna muttaqina imama. Ya mulayyinal qulub layyin qulubana 'ala dinik, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala ta'atik, ya mulazzim القلوب لازم قلوبنا على دين الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والعفو منكم دين الصراط المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صلي وسلم الحبيب الذي عدوه لكل هول من يا ربي بالمصطفى بلغ واغفر لنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين صلى الله على نور المبين أحمد المصطفى وعلى